Halo.
Tombo kangen sampun katuran matur sembah nuwun Ainjih. Niki saderengipun ngaturaken tetembangan nggih nok nggih. Salam perkenalan terlebih dahulu Kang Mas Min. Kersane tepang kalian anak-anak kula. Setunggal mboko setunggal kula tepangaken teng desa pundi nduk? Banyurip Ainjih. Niki dereng ngantuk nggih Bu nggih. Alhamdulillah pokoke derek melekan teng dalemipun. Bapak sinten nduk? Aku lali ya nduk, sinten nduk? Bapak Janarko nggih. Anjih, dalah ibu nih, ya ampun matur sembah nuwun. Jajane mlebu metu, makeme mlebu metu, aku nganti kewareken dhewe. Mas Men, ayo Mas ditanjakaken Mas. Salam perkenalan di artisnya Trimanggolo. Paringi DJ. Derek tetepangan kula piyambak wonten Mbok Pipit. Mengawali jumpa dari urutan yang pertama. Yang lagi galau-galau merapat guys. Kanggo tombo ngantuk ya nak ya. Ayo sayangku bareng Dedek Sekar. Kerja bareng Fitri Panolong. Tunjukkan pesona kalian ya calon. Dilanjut kembali kan Mas Rizka. Kerja bareng Putri. Tunjukkan pesona kalian ya coy. Rizka sama Putri. Putri B, Putri Boni. Ayo Mas, Kak Jos. Lebokno Mas, Jos. Dilanjut kembali ya sayangku. Barang Dek Opa. Kerja bareng Putri. Ayo sayang. Sampai bawah ngocoy. Ayo sampai bawah yo. Aduh deh. Sok keri-keri. Dilanjut kembali Kang Mas. Bareng Ana. Kerja bareng Country Gormete. Ayo Dek, mangkat Dek, mangkat Dek, mangkat Dek. Ayo ganti kembar mangkok aku. Ayo. Yoi. Asoe. Yoi, iyu, ya ampun iyu. Aduh. Iyu, kamu kenapa? Hei, pokoknya mudunan. Umon aku penyanyi akan mengendok blunker yang ngono kok gak so. Apa goyang kok ngene-ngene. Ayo yu gak so. Dilanjut kembali Kang Mas. Yang punya cantik manisnya Trimanggolo. Tinggi semampai. Wina. Kerja bareng Yolanda. Ayo sayangku. Yoi. Asoy.
kembali ya sayangku ya. Bareng artis tunggalnya Trimanggolo ada Sakiti yang punya bokong sendoknya TMB coy. Idolane om-om iki lho. Ayo Ti, tunjukkan bokongmu Ti. Aja lali nek gurinan lho ya, aja saya lho ya. Untuk yang terakhir kali Kang Mas, bareng trionya Trimanggolo ada Yomi, Celeng, Iga, Samantha. Ayo sayangku. Nindi, Ihi, cepet. Ayo Di. Salam perkenalan dari goyangannya arek-areknya Trimanggolo sampun. Pripun Bu, anak-anak kula pripun kinten-kinten Bu? Sae napa sae? Walah, aja lho, kok awon barang iki dibudalno tapi iya kok gumen aku. Monggo mriki merapat. Terima kasih matur sembah nuwun. Cinta saya derek melek antang dalemipun bapaka ya nak ya. Niki saderengipun ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terakhir titi wancine wis dalu ya nak ya. Rasa dadak kesuwen kok ya. Sugeng pepanggihan kalian keluarga Gong Ketoprak Trimanggolo pidalam saking Turi Rejo Jepon Blora ingkang disesepuhi kalian Bopo Sukono Ceples anjih nek mau wis dikandhake ya nak ya ledeke ayu-ayu sing elek ya gora kuthok kepruke cilik-cilik ganteng-ganteng nggih Bu Trombol CS wayange pripun Bu walah wedoke cantik-cantik sing lanang gagah-gagah oke Mbak Bile badhe ngersakake kados dalu puniki nggih Bu nggih saged menghubungi nomor di bawah ini ya. Niki terima kasih kagem bapaka dalah Ibu Nik sampun kersa nimbali kula sak kanca. Dongane sayangku kaya ndek awan sing apik-apik ya Nok ya. Mugi-mugi sapungkure nimbali awake dhewe, bune sak keluarga pinaringan sehat wal afiat amin Allahumma. Rezeki ingkang lancar amin Allahumma. Anjih, pokoknya sing apik-apik sedanten nggih. Niki kagem adik sing dikitan pun Bu. Adik sing dikitan pundi Bu? Pun istirahat nggih. Anjih. Mugi-mugi dados putra ingkang salehah. Pokoknya kaya ndek awan ya nok ya sing apik-apik, sing elek ditinggalno. Titipan jenengan bareng lelipur sayangku. Pojok kagem tamu undangan sedaya kemawon matur sembah nuwun. Kadukung bareng Putra Audio Media Tama. Pambuka saking kula aturi. Niki enake campur sari dangdut napa pripun Pak D? Ibu. Request menapa monggo lho nggih. Kagem tombol saya. Pripun niki? Pripun Mbak? Sendok. Nggih Mbak Nik ta? Aku jian tenan nak. Kok so Amet nggih. Salaman riyen nggih. Pripun Mbak Nik? Manuk kuning. Dan nggih podang niku manuk Pak Dik. Bengi-bengi kok nyekel manuk iki piye cah? Kalih gubuk
asmara nggih. Matur sembah nuwun nggih Mbak Nik nggih. Benjang nek gadah mantu ampun supe nimbali trimanggala lho nggih. Ladeke cilik-cilik ayu-ayu gak sagumen aku ah. Regine nggih murah meriah nggih Pak Bu sedaya kemawon nggih. Pinten dugi mriki pinten? Pinten? Pira? 14. 14 nggih Bu Nik. Oh, sarkalimu kok mangkel nopo. Ayo, pamundutan wonten podang kuning gubuk asmara. Nah, kula aturi podang kuning rumiyin Kang Mas. Gubuk asmara nanti. Nah, bersama Sanggiti. Ready ya, Di? Ayo sayangku. Bikin suasana tambah panas yuk, coy.
duka wonten podang kuning panyuwun saking Bu Nik sampun. Ibu ajeng nang pundi, Bu? Ajeng konder ingkang atas-atas lho nggih. Heeh. Terahe titiwancine turu. Apa lah Ndok? Wis bengi iki lho titiwancine turu. Cah iki piye lah koso. Sayangku ditanjakno artis rek sing nayu-nayu dhewe ya bareng anakku wedok sing ndek awan urung metu Fitri Panos. Yoi! Sayangku, niki mboten enten nyuwun gendeng-gendeng napa-napa ngoten Pak. Pak Ladi, Pak Lasdi, Grojogan Banyuwangi nggih. Anjih. Sanese monggo lho nek badhe nyuwun. Mboten usah dadak sungkan-sungkan. Ibu-ibu sing teng mriku monggo Bu, monggo. Ayo Fitri. Tes pentile urung mbok urek-urek kok iso gumun aku. Ayo pamundutan wonten Grojogan Banyuwangi engko gubuk asmara karo Sanggiti koleksi juga boleh. Koleksi ae. Apa sayangku? Ojo ngono lagi tangi turu tri kok iso. Egone wong tua Mas. Nah, jangan mengganggu konsentrasi ya. Kok gereja kan kayak no tantri. Iya. Biasanya nggak ada. Aja ngono anyos. Kok so ngaget-ngageti engko nek brojol ning kene malah kok gumun aku. Hah? Oh, wis metu. Semangat ya, senyumannya yo. Iya lah, sopo kok so. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelong sonanging kudu tak terima.
Alhamdulillah matur sembah nuwun nanje koleksi wonten egone wong tua. Terus kue nyos. Sapa? Mo kuleti sisan malah. Mbak Nik, dalam masko matur sembah nuwun nggih. Jarene aku isih nyawar mok semene. Semene iki lho wis kakehan Mbak kok iso gumun aku. Terima kasih matur sembah nuwun lho ya. Gawa balik, aja nduk nggo heman kok iso. Panyuwunanipun wonten Ada Rindu. Nuwun sewu niki Ada Rindune sing pripun, Mbak? Ada rindu niku. Nggih niku leres di hati. Masih Mas Men. Biar diskete ilang ya Mbak Nik. Sanese napa niki Mbak Nik? Selalu rindu juga ada. Sanese napa Mbak Nik? Mungkin mau duet romantis monggo kersa lho nggih. Oh mboten. Pripun? Sing aja dipleroki. Sinten nek wau sing nyuwun sinten? Mbah Kong. Naminipun sinten Kong? Dalam Mbah Takum. Waduh, Mbah Takum ngagem batik katone menik ya nak ya. Panyuwunanipun wonten aja dipleroki. Oke. Iki diselingi nek ngono aja dipleroki ana Mas Men. Oke, dikasih ayo Mas. Bareng artisnya Trimanggolo. Ora neko-neko ya nak ya, butuhe kerja. Mangan. Lah ngono lho sing kompak ngono lho, Nduk. Vina. Yola, sini. Loh, kok enggak mau? Iki engko lak teko, enggak tahu. Aku kok mangkel lah. Ayo sayangku, aja dipleroki. Moh lon-lon moh. Klepon laler engko malah glegek gak gumen aku. Mangga. Kadang saya nonton live ya nak ya dari Semarang, Jogja, Malaysia, Jepang, Cina, Kamboja ya. Halo. Dari Ketringan, Dede Imah. Dia lagi nggak bisa hadir hari ini sayang. Udunan. Ayo, guys, aja dipleroki. Ya kerja, ya guyon, ya untuk duit enak ta? Gak mau juga saweran ya ndak. Monggo, konco kagem tamu undangan sedaya kemawon pokoke digayengake nggih. Nah, monggo Mas Min. Aku kok nganti blengoren. Men, kok malah rene karo moh ae. Aja dipleroki.
rada lali ya Mbak ya. Ora dadi ngopo kok ya. Terae gending lagu saiki akeh sing pengeluaran terbaru nduk. Sampun nggih, Mbah Kong. Alah, jenengan niku kok nyuwune dipeleroki tengah wengi niku lek kok gumun kok pun sunat. Urung. Lah kira-kira iku sing nyunate iku wedi ta ora nduk kok sagumen aku. Pripun iki? Kagem Pak Ladi dan kawan-kawan. Oh ya Gerajakan Banyuwangi saking Pak Lasdi ya. Niki Bu nih ditenggong nggih diganti menapa monggo kersa. Ayo sayangku Gerajakan Banyuwangi tantri gorene tuh. Ayo ndak rene ndak mergawe ndak. Wong mergawe kok mangan turu. Oh, soal apaan? Rumah ngesane lah ya. Pokoknya terima nggolo ora neko-neko ya nak ya. Butuhe mangan turu kerja. Iku apa artine? Artinya apa? Mabuk kok. Kok mabuk iki apa cah? Aku lho ora takok kowe. Oh. Jaran deh. Ayo Mas Men, Gerajakan Banyuwangi. Sing kulino adus tengah wengi ndak. Sapa? Tantri Korneto. Wong endi? Kowe goblok cah iki cah. Waduh iki katok. Ayo Mas. Meteng nek kualat. Hah? Meteng nek kualat. Lah yo, meteng nek kualat. Rupamu iki lho. Tak kira pinal. Rawan iku. Ya. Ala katur. Gerajakan Banyuwangi.
ya nak ya. Nah, Bu Lasti ingkang pundi Bu? Pun Bu. Bu Lasti ora nampi saweran rumangsane lho ya. Ape tak tawani ngersake gending napa ngono lho Nduk gak usah. Bu Lasti ngersake napa monggo lho nggih. Nah, kok mantu lho Nduk gak usah. Yang mene kok wedhus keliaran iku lho ya. Gumun aku ah. Lho, ning kono ya ana Nduk. Bakul tahu iku wis entek ta urung? Oke, Mbak Nik ditunggu nggih. Digantos napa monggo kersa. Nah, Pak Ko mboten ngersake napa-napa ngoten. Dalam cinta tak terpisahkan, CTT. Oke, mugi-mugi dados kenyataan nggih Pak nggih. Nah, oke baik, dilanjut kembali ya sayangku bareng Putri A. CTT Mas. Iya. Ya, wong nek turu kok ora eling daratan blas. Oh. Kalau Bati mana, Bu? Wong turu kok ora kenal daratan blas lho ya. Ayo sini Putri. Wong apa? Turu. Moh terae kae. Ayo Mas, CTT Mas. Cinta tak terpisahkan. Gandul-gandul ngono kae. Jare gandul-gandul budi ra toto kae. Ya sama Koronase. Ayo lo, tangannya lo, bokongnya lo. Ayo dah. Ayo lo Pak. Nanan lo Pak. Oke. Apa? Among ana ing ati rasa sayang maksudnya tak menghiraukan aku lagi gandolan ning ati tegane nyulayani Bokong Mas jadi aku tresno ilano aku akhir aku nadang rasa kerantarata
Ora ngono kok mbok pek kok tengahe leh momo kok iso gumun aku ah. Ngirit swara, ya nek nang omah terahe bakul ula, Nduk. Alah ya. Jarane iki kok metu terus lho ya. 4.000 Diki sing nyawer, Nduk. Dika apa Diki? Dika. Dika. Paronan karo Nduk 4.000 iki paronan. Ya Allah nyos. Njaluke apa mang? Oh. Pegat tresno. Megat. Tresno. Lah iki kok nek kedadean terus kowe tangisan ta ora nyos? Iku tak kiraku. Oke, Megat tresno pamundutan saking kancane dhewe ya nok ya ditunggu. Oke. Gubuk asmara sanggiti. Kepleset terus, bocah kok ayu-ayu menik cilik, ya ampun. Sak biting. Wah, anak kurang ajar kaya mbok pe disamblek, Nduk. Mboke ya padha wae. Padha ae piye Kurang sayang? ajar. Loh, kok kurang ajar, Lu Nduk? karo anake dhewe kok. Ngono piye, Nduk? Iki bokonge sing endi? Masa ora ketok? Iki ora barongan lho. Swamblek sisan kok malah. Gumana. Kowe ditabuhi barongan kok meneng ae le di kok iso. Lah urung dilanjut. Tak yo natak-natak ngene le, Nduk. Lah, Aduh, mbok ketutuk tenan, Nduk. Barang iki. Ayo, Mas. Bayaran 75 gingsul coplok. Apa, Nduk? Ya Allah, aja ngono, Mas. Aku kok nek brojol kok ngaget-ngageti wong ae kok gumun aku. Ayo, Mas, gubuk asmara sih. Ayo, Tri, mangan nek kok senjongak-jongak ae. Anjing gede. Ayo, Pit, latihan, Pit, latihan, Pit. Nah.
asmara sampun katuran. Piye nduk kesel nduk? Gak sumuk. Oke, santai guys. Sok bar bodo tak tukokno kipas ya. Heh? Yo kipas blower nduk. Rumangsane lho ya. Niki wonten pamundutan meneh napa mboten lho nggih nuwun sewu. Pripun? Banyu langit. Banyu langit batinem iku tahu gorene jae. Tahu dinyang sewe ora oleh kok iso gumun aku. Tebeli ya. Ayo sayangku sik ndek awan urung nyanyi nduk. Vina Yola nyanyi apa sini sayangku? Vina sama Yola. Ya, Bahtera Cinta ya nduk ya lali aku. Oke, ya, ayo sini sayangku. Ayo udur-uduran. Kok so try perawani ngene iki nduk. Aku metu terus ngene. Dagangane Trimanggala nduk walah ayu lencir kuning gede dhuwur walah matoh pokoke. Dor. Kok dor iki piye cah? Santai bare lo sesuk jam 7 nduk. Ayo Mas, Bahtera Cinta. Iya nek. Loh. Sek Mas, sek anakku ben rundingan sek Mas. Bahtera Cinta maksudnya bar iki. Apa ini? Yang penting happy. Apa nyos? Yang penting happy. Loh, lagune sing piye, Nduk? Mbak tak isih basa Arab, bojo sik lho, Nduk. Heh? Orjene Kristen. Sing endi? Sik tak rundingan. Bocah perawan yo ngendi? Oh iya, sing al artis mang lho, Mas. Sing jelas lho, Nduk. Sini sayang. Iki somben dadi bojone Pina Kuru ketoke, Nduk. Ayo. Suka-suka. Bodoh. Sing al artis mang lho, Mas. Ya. Ayo. Enggak apa-apa, ngomong sing sabar. Yo kosong.
Bahtera Cinta. Bahtera Cinta SPR ambek bonusnya SPR ya Mas ya. Bakdo niku sampun nggih. Ayo sayangku yang punya Bahtera Cinta. Iyuh. Oke, ayo yuk. Iyuh. Ayo yuk. Duet Mas. Oke. Rene Londo. Sampun loh nggih Mas nggih. Heeh. Ayo Ika Samantha, dikasih apa Nduk untuk terakhir kalinya? Ora kok iso. Sapa Nduk sing njaluk? Ikhlas ra ikhlas ikhlas nolak wis atriku. Ayo Ika, terserah kamu Nduk kanggo pamungkas. Kandas ya Mbak. Kandas Mas. Megat Tresno Zong. Ya, nanti ya dimburi sama saya ya Dika ya. Berbodo menendok. Februari lo oleh 28 dino. Ngenteni berbodo barang lo ya. Kandasnya hilang kandasnya. Kandas mosok ilang. Kandasnya gak hilang. Heh? Lianya. Kagak ono Kak. Lianya. Originem tak dol lho. Men kandas kok so ayo dong mulah kok so gumah. Nanti kamu tak jual di Kamboja loh. Kon ganti men kok Nduk. Men kalau Nduk tukari Nduk. Ika gak oleh kandas. Liane Nduk. Liane apa Nduk?
Bojo loro ya, Mbak. Bojo loro. Nek bojo loro kelak men gelem. Kandhani kok. Ya ampun, sindene malah wis toto-toto, Dak. Iki jam piro lah? Setengah Karek nyegat Kok gumun aku lah. Ayo Mas, ndang mantuk Mas. Nah, Bergoyang kembali bersama Sudi Samanto oke. bersama Tri Manggolo Budoyo dan juga Putra Audio bersama Media Tamau. Jika sama Bandung FM sedaya kemawon terspesial kagem boboko sak keluarga ya nak ya. Dolanan cukup sampeyan wae ya padha sowan no. Ayo sayangku. Retek.